Hasilnya kan ini piye bah? Sing wis dikeplaki pitong iji bah. Wah, aku wong nang. Heeh, no. Bola mau sirahi yo. Yo lebih lebih konten malah. Ini nek kawin dhek iku apik lho kang iku. Rata. Iya, wong urung tau urung tau bandaran palune kan. Maksudnya kan cara penggunaannya ora kaya kene los. Esok sore, esok sore ora bah. Kono kan paling gawe misale telung kodi dadi